Bapak Ibu ingkang sampun sami lenggah pinarak sumangga sinambi hangadapi pasugatan ingkang sampun samapta sesarengan kalian puri budaya lan ugi kadang kula saking Aila Pro Audio wilujeng dalu wilujeng lelipuran kalian puri budaya menika wonten Roro Ayu Maharani Puri Budaya monggo dados ayo, sugeng dalu. Nano. Ayo. Mas Sutris Mas Biko Mas Samsul pokoknya niki nggih sugeng rawuh damel. Oh iya. Bapak Ibu tamu sedaya. Lan ugi wonten kadange dhewe saka Mbak Mu sekarang nggih Pak Murdi. Nggih, sugeng dalu. Nggih, mangke biasane rada wengi engko pisumbang lelagon kok. Nggih, kudu Pak lek niku. Heeh, monggo dibajutke engko lali teko ngendi. Nggih, lali tenan nek niki. Klediang kait Maharani sesarangan kalian puri budaya mari kula ngabangenteni katur dumateng para rawuh Mas Kancil Mas Mamik wilujeng dalu iki bapak kanan mulya asih basih ayo Mas Toha Mas Dian ayo sugeng kondur Bapak Jani
puji-pujian matur nuwun. Oke. Nglawer. Dadi nglawer nih ben penak. Iya. Nyocok nih hawa niki. Iki? Nyocok nih hawa. Oh, nyocok nih hawa. Aku hawa adem ngene iki ya adem panas dhewe malian. Ngoten. Heeh. Nah, layak kok kemringet. Kemringet. Sampeyan koyo ngrayai aku ora nek kemringet wae iki wis tak usapi kok. Aduh, Pak aku ki intel kok ya. Wah. Serba tahu aku ki. Iya, wis manut wis. Monggo dibajutke Cahyo.